Apa takon-takon barang, bikin cilik li takon-takon wong tua, saru. Takon apa ora oleh? Ya oleh bae, tapi aja pakaian takon lah. Engko sila kesoren dong mancing iki. Pakaian iki kaya wong gemblung net. Gemblung li ramamu sing gemblung. Buah naga wis gede panen malah pada panune iki apa perlu dirung nakal panak bukan ya ben mari. Dun. Ya, ya Pak. Lumayan gara panen kuwi wis abang-abang. Iya kiye, tapi jen buah naganya pada kenang panu. Obatnya apa sih ya? Apa ngerti ora? Obat ini gampang, Dun. Gosok bae karo laos. Karo laos. Kuwi ne bokongmu sing panuwen baru digosok karo laos. Ora usah mikir napa anu. Ayo melu nyong mancing bae, mancing welut. Mancing welut. Ayo lah. Daripada sumpek mikir lagi ya Pak Nuan. Ayo. Senengin, dengan tanduran lemu-lemu pada kayak si nandur. Tanggalan besok nongkat tolan-tolan yang dealer. Jan melone bunder-bunder kayak nyong. Dik, Dik Sarkun, kowe iki ngapa sih udan-udan ra gelem liren? Eh bocah bae seneng udan-udanan. Ora weruh nyong lagi babat. Kok sekarang endi kok prihil kaya manuk purwa. Terus mancing welut ket mau roli siji ya. Iya kiye, wetenge nganti ngeli. Ayo Lik, bali bae Lik. Sudi temen, mulai dia ke para wani, mulai ngejak-ngejak. Nanti sih susu manuk Islam. Kayu sinarep kayu. Nanti sih Islam, kok ada temen ini, jadi kencot. Ya wis lari di sini. Ayo. Islam, anak rantang gue, jajal dibuka, ada di sini pora. Ayo jajal. Ayo. Ayo dibuka. Wih, senang gue, ada di sini. Ayo kangkung bok, bisa apa-apa panas baik bok. Gue ya, Sam. Udah gue. Yang nanti wakil gue. Baik, kamu udah doyan gua kok. Angkungnya baik ya. Iya. Angkungnya mambu, mantan. Baik, baik kok. Warmas. Iya ge war banget nyong. Engko sing ngomong karo aku ya. Ala ora urus lah, sing penting dhewe warek. Alam. Bukan konangan wong. Oh, ayo, Bok.
disit lah, weteng wis ngeli. Loh, piye? Kok kudu gari jangan tok? Apa sih madong kia mau nang kene? Kia mesti kelakuane gadung karo Kimin ya. Dasar wong gemblung panganan wong genteng mak. Ngger ketemu kok tak sobek-sobek mengko. Ya ki wae. Mati apa sih, Sun? Iya, gini lagi kali, aku iwa, kayak gaya nih. Jar-jar mising, ora, terpaksa buku kayak nang kene. Eh, Dun! Kau sih tolong segaku ya? Orang sama Melayu! Menyat, Min! Bisa pun, kamu, teman-teman! Maning maning. Ampun. Maning maning. Action. Ya oleh bae. Yuk. Karo Laos. Kuwi nek bokongmu sing panuwen baru digosok karo Laos. Action. Iya gini lagi kali. Kaya kiwake pasangi ulut. Eh wasangi. Action. Mesti kayak kelakuan ini gadung ngeruk ti tukim. Oke. Syukur, walat karo wong tua. Walat, syukur.